Jagarani ateges mijil saking Panti Busana lumarak ngarsanipun para rawuh kinanti manjing sasana rinengga. Bapak, manten dan ibu kasuwun mlampah dhateng kuwatir Mbak sepeda Mbak busananing Prameswari nata Pinang saking Mandrawa Abyor, Mopyor pating glebyar, pating celorot. Katempu ing pandang kurung ingkang angrenggani, Cinandra kadya kilat asesiring. Tindakira Sri pengantin putri kang hamucang kaninan membat madya, lumenggang ing waring. Melangke wandana sumuno agilar-gilar kadya kencana binabar. Sunaring netra kang andabar kanginan wala gringsing seta warnane kemanten putri emba busana sarwa sarwi anom. Dasar lulus lagak pasemone. Untuk persiapan manggala kekalih tindak dhateng Mas Manten. Monggo Mas. Ciwi laksitaning bedol sekar aduning Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru sekar manca warna sinebat kembar mayang dadya sarana dhawuhipun kemanten sarimbit indri-lindri wus prapta kunggian kang tinuju kemanten putri sampun anggana raras kalajengaken dumateng panjenenganipun para kadang kinasih adicara panggih pinanganten kasuwun jumeneng sautawis padu ya karo dia. Wes dumugi wahyane mangsa kala tumawaing kodrat saking panguasane Gusti Kang Mus Akarya jagat nalika bila daya-daya sang pinanganten putri sarwi ajeng kusuma mbah pring kemanten kakung Gya amiji samparaning ingkang raka hangi cali saliring sukerta kawistara kemanten kekalih wus jajar wujuding tirta wening ingkang mijil saking Kendi Pratala mugia dadi weninging cipta rasa miwah karsanira
Dadi wong niki bapak wonten depan. Ibu nipun wonten wingkingipun kemanten kekalih. Untuk kembar mayang yang sudah ditukar, salah satu dilempar ke atas. Sang Laras Moyo pemuja pemuji Asung Pangastawa waju pring sasana. Gegarane wong akrame dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane. Yen gampang luweh gampang, yen angel kalangkung. Pangkena tinumbas arta. Bapak kasuwun lenggah wonten tengah. Mbak manten wonten pangkon bapak kiri. Ibunipun kasuwun astane wonten pundak kemanten putri. Ngabar mawon nggih. Manten kekalih duduk pelan-pelan. Sampun. Bapak kalian ibu kasuwun lenggah rumiyin.